Salam mundut laras. Ingkang jawab salam, mugi-mugi sedaya utange lunas. Amin. Bater ya, kok sekedar utang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. La haula wala quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Rabb shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula takdimi Bapak Kapidana, ingkang kula hormati kula takdimi para ibu nyai, ingkang kula hormati ibu-ibu, mbak-mbak, sedaya, monggo langkung rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahman lan pitulunganipun Allah kita ditakdiraken saged rawuh, saged derek donga sesarengan, ngaos sesarengan. Mugi-mugi niat lan langkah kita sedaya saking griya dicatet oleh Allah sebagai amal ibadah. Amin. Sholawat salam mugi-mugi tetap kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Panggih paling ibu pripun kabare? Sehat sedaya nggih. Pripun suasana hatine? Bahagia. Mugi-mugi ingkang seneng tambah seneng. Menawi ingkang agak galau diparingi seneng tentrem. Lan dimudahkan sedaya urusanipun. Allahumma amin. Kon sewu. Niku kok sarapan dhewe kok. Kok kerja sak mboten. Kok kerja. Nggih, Bu. Alhamdulillah. Niku pun pamit bakuke napa dereng? Alhamdulillah. Ibu-ibu nang sewu kita sampun donga nggih. Alhamdulillah. Udhuni astajib lakum. Aturi pun Allah. Donga sira kabeh mesti tak kabulne. Niku atune sinten, Bu? Allah. Nek ature menungso kadang wonten sing bohong nggih, Bu. Tapi ature Allah mesti hak, mesti bener. Sewu kita iki pendholane kula ngaji tentang ilmu tasawuf. Napa, Bu? Ilmu tasawuf, akidah filsafat tasawuf caranya. Ilmu tasawuf itu ilmu untuk mendekatkan jati diri kita kepada Allah. Tentang ad-dunya fitnah. Ad-dunya fitnah itu donya niki panggenane ujian. Napa, Bu? Ujian iki donya niki. Ujian itu tujuane lihat luwakum ayyukum ahsanu amala. Tujuane Allah maringi ujian dumateng manungsa. Nah, nggih dumateng kita sedaya. Nah, niku untuk meningkatkan, untuk mengetahui siapa yang paling baik amal ibadahnya. Maka dengan saya sedaya tiyang hidup di dunia ini mulai lahir ceprot niku nggih, Bu. Nangis sama mboten? Wonten niki bayi sing lahir langsung guyu cekikian. Masuk ora nggih, Bu. Jadi kok sampai rakyat kapan. Sedaya niku nangis. Artinya napa? Akan menghadapi berbagai macam masalah. Nggih, lahir niku teng jero kandungan nyaman. Basa bareng metu kok rasa panas. Nggih, Bu, rasa luwe. Nek jero perut niku bayi langsung pikantuk makanan saking plasenta niku. Saking ari-ari nek donya kudu nyari mangan. Nangis. Hidup niku penuh masalah. Nun sewu. Lha diarani masalah apa ya ngoten ya, Bu? Wonten teng mriki sing mboten gadah masalah. Wajah-wajahmu masalah. Lah gitu. Semua orang itu punya masalah. Tapi untuk meningkatkan imannya, untuk meningkatkan kualitas imannya, terus untuk mengetahui siapa amal ibadahnya yang paling baik. Iki diuji, cek tetap belum sholat atau mboten. Iki diuji, cek gelem ngurus sedekah atau mboten. Contoh nggih, Bu, lagi contoh ujian. Pada diri kita mawon nggih, ujian sapa mau kita diparingi cepet-cepet linu.
kita jangan lupa tetap bersandar kepada Allah, mendekatkan kepada Allah dengan cara harus kita tahu ya donga Bu, donga itu salah satu cara kita untuk menghadapi ujian. Ya, semua ujian itu orang itu menghadapi sama, tapi kalau kita menghadapi dengan iman bersandar kepada Allah, ujian itu akan terasa mudah. Tiang punya iman bersandar ning Allah. Ya Allah, aku ning dunia iki ora duwe apa-apa. Betul ya Bu, saiki kok duwe apa-apa. Lah, aku dhisik ning dunia iki yo ora napa ngerti apa-apa, saiki ngerti. Lah, ngoten niku sing maringi Gusti Allah. Ujian sing maringi nggih Gusti Allah. Nek sadar kita nyuwune dumateng Allah, insyaallah diparingi mudah. Nggih Bu ta? Coba kalau itu kayak solusine nggih Bu, pun jeber sajadah, donga nggih ta, nyekel tasbih sujud. Ngoten lho. Insyaallah ati badhe tenang. Nek pas sujud terakhir kalau kita sholat napa niku sholat hajat niku, nah katakanlah 2 rakaat di sujud yang terakhir bari matur subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kita berhati itu maca ngeten Allahumma sub alayya mahroja, artinya Allahumma sub ya Allah segerakan alayya apa yang aku hajatkan mahroja, jadi mudah. Nah ini sujud terakhir ya Bu, yo aku tanya akeh Bu, begitu ruwet permasalahan tombol iki kursi moro tuane pilih kasih terus Bu, dan macam-macam anak ibu do soalan hidup kayak ngoten lho, kita serahne dumateng Gusti Allah. Carane dipun wae nggih sujud terakhir wae nggih Bu, ya Allah aku pengen sepeda motor lho diatur ben gak laku ae, ya Allah aku pengen sandalnya, ya Allah pengen bapak itu oleh iku atine luluh ora ngamukan ya Allah muga-muga ipahku iki gak atine gak jahat ning aku. Lah ngoten niku kita ndonga dumateng Gusti Allah. Hajat-hajat kita terus mengki medal kali salat tahajud nggih Bu, madhep mulon kita serah ning Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fatina adzabannar. Ya Allah langit begitu luas wonten bintang. Kok kita maca niku tengah wengi Bu katakan jam 3. Rasane beda dengan nyobi mengke. Terus langsung ndonga hasbi min su'ali ilmu bi hajat. Ya Allah kabulkan hajatku. Hajat jenengan apa pamane nggih? Ingin iso nyautane, pengen anake jare lulus gitu, iso ndang naik haji ya, iso ndang apa Bu? Dagangan laris itu macam-macam hajat to nggih. Jangan gede hajat kok mboten. Ada tidak ada apa jajak itu. Lah disuwun mawon dumateng Gusti Allah. Gak usah kuwatir tentang yang hari yang akan datang. Niku sing jamin Gusti Allah. Nek kita deket dumateng Allah, niku insyaallah diparingi mudah. Nek tiyang kula sewu dengan berpikir kados wau nggih bersandar dumateng Allah. Didamel ngaji kados kita ngeten iki wau. Insyaallah niku persoalan yang berat akan terasa mudah. Tapi nek wong ku adoh saka Allah, gak gelem ibadah, gak yakin persoalan cilik dianggap gede. Sandale kliru iki lho Bu. Wong saentik terus nek kabeh. Tok ijo tok abang kliru iki lho. Padahal masalah kecil ya Bu. Tapi nek wong niku atine lapang, nggih to, bersandar dumateng Gusti Allah. Ya bapak itu lagi wong yo siji kali awake dhewe iki latar belakang yo siji bapake yo Bu ada yo senes napa niku satu keluarga apa satu kampung dengan kita dhewe watak siji yo alhamdulillah iki yo jodohku tak tok apa ngoten nggih Bu, aja dicari kekurangannya tapi carilah apa kelebihan. Nek kok tentang rumah tangga nggih, cintailah kekurangannya, maka engkau akan bahagia. Digoleki apike tok nggih Bu. Lah malah bapaknya suruh ngorok semua aja jodohku iki Bu. Gila ya, lho nek dhewe aduk sembarang sak belu aduk telet keliprek ning kono. Yo diomongi bolak-balik ora ngate. Pusing kok ta nggih. Ora sak bingung ati
segure napa niku uyah sak gelas. Rasa nang mboten. Kita lampang ngoten. Walaupun nek masalah niku seberapa beratnya. Nek ati kita lapang, insyaallah tidak salah apa didamel bersandar dumateng Gusti Allah. Aku kene donya wis ngenekne Allah ujian, yo tak syukurane, tak lakonane, engko ora totok-totok dhewe. Ngoten piye desek? Yes. Tapi ini enak bayu niki gedine sak menten. Niki dileboni uyah krana 3 sendok rosasi nang mboten. Nah niku gambaran hati kita. Nek hati kita cupet, hati kita napa Bu? Gampang mupungan, gampang tersinggung. Masyaallah nek masalah CDX kenapa putus? Harus sakit pamit kita harap diri. Jadi hidup itu harus terus berjalan. Harus kita jalani dengan optimis, oke Bu? Nah, ini bengkel hati menurut saya Bu. Bengkel itu bengkel sepeda, gitu Bu. Bengkel kesehatan itu rumah sakit. Nah, hati itu ya bengkel jambal ngaji. Nonton nggih, semua manusia punya ujian sendiri-sendiri. Diukur saking apa kemampuane. Semakin tinggi layang-layang dengan kesan ini bocah main layangan. Angine saya, layangane saya dhuwur, angine yo saya gebes gede. Uangnya saya tinggi kualitas imane, saya tinggi keimanane. Niku ujiane yo saya gede. Nah, tujuane lihat luakum ayyukum asanu amala. Untuk mengetahui siapa yang amal ibadai imane ingkang paling sah. Niku saged paling ya, Bu. Dalam kehidupan ini menawi kita ngalami ujian ekonomi kurang, ujian kesehatan, gitu. Enek sing cocok karo sedulure, lan iku nangis sedaya ujian jangan dihindari, tetapi dicari solusinya. Artinya kita pun DP dekat bersandar dumateng Allah, iku artine lapang ngadepi persoalan apa dadi mudah. Nggih Bu, betul tergantung nonton kayak tiyang lho nggih. Kedewasaan seseorang itu tergantung dari apa iman kali apa ilmune. Nah, untuk menggapai dunia ini modalnya iman kali ilmu. Nah, dalam berumah tangga nih ngoten, tiyang ku nek bekali sampun iman kali ilmu, ngadepi rumah tangga kaya napa mawon akan terasa mudah. Alhamdulillah. Oke, terus ngoten ya, Bu. Iman dengan iman itu bimbing kita menjadi kuat. Dan dengan ilmu akan bimbing kita caranya beribadah, caranya bermuamalah menjadi benar. Oke Bu ya. Makanya kalau ngaji tafsir Al-Ikhlas niku sumber sedaya kehidupan niku wonten Al-Qur'an. Tapi Al-Qur'an iki ben menjadi pedoman dan ketika dipelajari menang kok ora iso didadel pedoman to nggih. Nah, ben carane iso menjadi pedoman, makanya kita ngaji. Nggih semangat ya, tujuan kita ngaji ben ngerti isine Al-Qur'an. Nek wis ngerti isine Al-Qur'an diamalke. Lah nek wis ngerti ngeten, ngadepi masalah apa akan menjadi mudah. Ad-dunya fitnah. Dunia ini tempatnya ujian. Selanjutnya, ad-dunya mata ukur. Dunia ini namung sementara. Karena sementara ini monggo kita gunakne damel amal ibadah ingkang sae. Nun sewu. Yang niku nek sedo niku ora kudu syaratnya sakit to Bu nggih. Ora kudu lara wong mati iku nggih to. Sing lara dinteni rumah sakit ora mati-mati. Dadak sebelum mati sing wonten mboten? Pakas miris sapa-apa nun sewu. Wingi Pak Danang niku teng Sekaras itu pas derek mriko dikabari wonten tiyang sedo. Lah, sedo niku ten griya, wonten griya niku ora ngerti anake nggih sekolah teng Lombok. Tibake nggih pun sedo teng griya niku. Tanggane godhong yuyu didelok tibake pun mboten nafas diparani. Ternyata memang benar-benar meninggal dunia secara normal.
mboten karena dibunuh. Lah niku berarti sedo niku nggih sewaktu waktu nggih to, ora kudu enom, ora kudu tuwek. Nggih to, pantes apa nggih? Bayi mati nggih pantes. Tiyang sepuh mati nggih pantes. Lah artine napa? Adunya mata ulpa horor niku pendek sementara. Lah karena sementara niki monggo kita gunakne damel ingkang amal ingkang sae aja gunakne lokro nggih Bu. Wis turu wae. Wis turu wae mung wales wae gunane lho. Wonten niku sampun nggih Bu. Emang setiap waktu ada 3 hal yang tidak akan kembali. Salah setunggalnya napa waktu sing wingi lho Bu. Niku wis ora iso Mbak. Waktu sakniki detik niki lho. Mengke nek nggih pun mboten saged balik to. Nomor kalih kesempatan. Wonten kesempatan iso ngaji, monggo gunakne ngaji. Nek ngurusi repot nggih Bu, sedaya tiyang wonten repot. Repot dadi petani, apa maneh wayahe panen. Durung salat, aku wis nggih. Lah ngarani napa repot. Aja sampai repot itu dadi alasan. Kesempatan itu ora iso Mbak. Terus makanya monggo kita gunane adunya mata ukara karena sementara niki kita damel amal ibadah. Jangan mudah putus asa. Ngadepi napa mawon persoalan hidup. Maka kita semangat nggih Bu. Aku ning donya iki sing eneke Gusti Allah. Terus aku iki besok yo mbalike dumateng Gusti Allah. Kula pendhawuhan ingkang kula wasau wa maqala jina wa insa ila liyadun. Allah ki ora nyetak jin karo menungso, kejaba namung siji damel ibadah. Nggih Bu. Iki karo pemangan tok, Allah kan damel napa niku kerja tok boten, tapi damel ibadah. Ibadah ya kita ngaji, kita sholat, nggih to, makarya ben kita untuk urip niku wonten bekale. Nyambut gawe niku lho Bu, nek diniati ibadah niku nggih ibadah, mboten hadis niku nyebutne. Seorang wanita apabila dia itu masak, terus saya nggih Bu, masak, terus memberikan hidup keluarga. Setiap tetesipun keringat niku, lah niku ngedohne saka api neraka selama 75.000 tahun. Niku Rasulullah matur dumateng Siti Fatimah. Putranipun ingkang giling gandum niku digiling terus keringete netes. Ya Fatimah, keringete netes orang istri untuk memenuhi kebutuhan rumah tanggane niku dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Ngedohne saka siksa neraka sama napa 75.000 tahun. Makane ngeten nggih Bu, mengke ben entuk ganjaran nek jenengan masak cecak apa keringete ben netes. Ganjarane kathah nggih Bu. Nah, saestu niku disebut nek keutamaane ngoten. Karena sementara itu kita harus sadar didamel ibadah. Aja duwe sampai pikiran aku cek umur cek doe. Lha mboten jaminan nggih Bu. Mboten jaminan. Ngene niku nek tiyang mati aja gadah pikiran lu sing mati kamno ae yute ae aku durung. Mboten nggih Bu. Kita waspada kafir maut. Tiang mati itu niku peringatan bagi kita tentang apa niku kehidupan itu bahwasannya sementara. Wonten tiyang sedo niku lho Bu, kanggone tiyang ingkang beriman merupakan suatu peringatan. Tegese karena dunia itu sementara, maka kita harus sadar. Ojo semena-mena ning alam dunya. Titipan nggih Bu, harta yo titipan, sing ngrumahi wadah yo titipan, sing gadah kendaraan tata yo titipan, sing anake akeh yo titipan, jabatan ketua RT itu jabatan mboten? Jabatan, lurah jabatan, nggih to Bu? Pak Kapolsek jabatan mboten? Jabatan semua sementara titipan. Makane nek duwe jabatan saya yo aja gede ati nggih Bu. Mungkin nek dipundhut nggih biasa mah. Semuanya titip. Dipun understand Bu? Yes.
semuanya tujuannya ibadah. Karena ibadah ini monggo kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Ojo putus asa, ojo elek-elekan, males-malesan ya Bu. Semangat. Dipun saged dipahami Bu Bibi. Monggo ngaji ya Bu. Non sewu niki wonten kita disuruh donga menika sedherek kita adik kita almarhum adik Kendista Nur Yusuf putra Pratama bin Yuli Sugeng Sutomo niki meninggal dunia. Mugi-mugi diterima amal ibadahipun, dinampura sedaya dosa-dosanipun, lan keluarga ingkang ditinggalaken diparingi kesabaran dan ketabahan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya monggo kita kirim donga dumateng ingkang ngarang kita supados sanad kita nyambung gitu. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ulama wa syuhada'i wa jami'il malaikati muqarrabin khususan Kiai Haji Saleh Bares, Kiai Haji Abdullah Bares, Kiai Haji Bisri Mustafa Mbak, Kiai Haji Husain Ilyas Mojokerto lan guru-guru kita, orang tua kita, mertua kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sesarengan kita maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ngaji surat Al-Baqarah juz 3 ayat 122. Juz 1 nggih, juz 1 ayat 122 ayat 122. Nggih, sampun nggih. Juz 1 surat Al-Baqarah halaman apa nggih Bu? Halaman 39. Masih 40 yang bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israil, hei kaum Bani Israil, udkuru nikmatiyal lati an'amtu alaikum. Elingo sira kabeh ing nikmat ingsun kang wis paringi nikmat sapa ingsun ing atase sira kabeh. Wa anni fadlukum lan setuhune ingsun iku ngutamaaken sapa ingsun ing sira kabeh alal alamin ing atase sekabehane wong alam kabeh. Wattaqu lan wedya sira kabeh yauma ing dina la tajri nafsun kang ora bisa menehi pertolongan perlindungan sapa awak-awakan anapsin saking awak-awakan liya sayan ing suwiji-wiji. Walayo balulan ora diterima minha saking nafsun atlun apa bantuan. Walayang kauha lan ora ana manfaate ing nafsun syafaatun ing syafaat walahum yusarul lan ora ana utawa nafsun iku den tulungi sapa nafsun. Wa ibtala lan elingo nalikane nyuwun nyoba Ibrahim ing Nabi Ibrahim rabbuhu sapa pangerane Bani Israil bikalimatin kelawan pira-pira kalimat fa'ata mahun mongko nyempurnaaken sapa Bani Israil sapa Nabi Ibrahim ing kalimat ola dawuh sapa Allah ini jailun nasi setune ingsun iku andadekaken ing sira tumraping menungso imaman ing dadi kepala atau pemimpin. Kala matur sapa Nabi Ibrahim wa dzurriyyati lan sekabehane saking anak turun kula. Kala dawuh sapa Allah layan lalu ora
ziarah masa bakal inasi ing dadi panggonan bali tumraping manungsa ambaan lan apa setuhune setuso manungsa sentosa ibadah waktu itu lan padha gawe sira kabeh mimakomi saking makom Ibrahim musala ing dadi panggonan salat wahidna lan wis janji sapa ingsun ila Ibrahim marang Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail ayat iku antahira padha nyucekne sira loro baitane taifina ing Ka'bah ingsun tumrape wong kang padha tawaf kabeh wa anfina lan wong kang padha itikaf wa ilan wong kang padha kok sujud ora kang padha sujud. Iki berarti ayat selanjutnya. Untuk kita buka keterangannya saking keterangan surat Al-Baqarah ayat 122. Keterangan di halaman 40 agak bawah. Apa lagi Bu? 122 keterangannya. Bani Israel didhawuhi supaya padha eling nyukuri nikmat kang wis diparingaken marang nenek moyange lan supaya padha wedi panca boyone dina kiamat. Dina kang ora ana ing kono kesalahan ora panen ditebus kelawan bodho lan ora kena digajuli dening wong liya dan dedaharan denda ora diterima pitulungan ya ora diterima semono uga kita umat Muhammad ya uga kudu tansah eling nikmat-nikmat kang diparingaken dening Pangeran marang kita. Kudu kita syukuri lan kita ya kudu tata amal kang saleh kanggo ngadepi dina kiamat kang dahsyat iku. Panjenengane Nabi Ibrahim tanpa perintah saking Pangeran Gusti Allah Ta'ala yaiku rupa tindak ibadah haji lan liya-liyane. Dene Kanjeng Nabi Ibrahim perintah-perintah mau ditindakaken kanthi sampurna. Gusti Allah Ta'ala nuli andhawuhi Nabi Ibrahim kang surasane Kanjeng Nabi Ibrahim ditetepake dening dadi panutan agama nalika samono Nabi Ibrahim nuli matur supaya putra wayahe uga ditetepaken dadi panutan utawa pemimpin. Gusti Allah nyembadani nanging janjine Allah Ta'ala ora nani wong kang padha dolen kabeh. Baitullah Ka'bah ana ing Mekah iku dening Allah Ta'ala wis ditetepake dadi nggon ziarahe manungsa sak donya. Maka Ibrahim yaiku watu kang kanggo ancik-ancik Nabi Ibrahim yen nalikane ngadepi Ka'bah. Ngadekake Ka'bah nyembah Ka'bah uga ditetepake dening Pangeran supaya para manungsa sak badane kuat padha salat sunah ana ing mbene makam Ibrahim mau. Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail uga wis didhawuhi dening Pangeran supaya Baitullah Ka'bah dibersihi saking berhala-berhala lan reca-reca supaya Baitullah mau disediakaken melulu kanggo ibadah umrate para kaum kang padha tawaf iktikaf lan salat muhimat. Makam Ibrahim itu watu yakut saking swarga tunggale Hajar Aswad gedine kurang luwih setengah meter ibik tegese dawane ambane lan dhuwure padha yaiku setengah meter iki dikurung kanthi omah-omahan mongkone ana ing sak wetan panggone ana sak wetane Ka'bah meh adep-adepan karo lawane Ka'bah. Alhamdulillah kita sampun maca surat Al-Baqarah juz 1 ayat 122. Ibu kita sampun maca keterangane 122 niki wau
Ya Bani Israil nikmati allati an'amtu 'alaikum wa anni fadhaltukum 'alal 'alamin. Ayat ini ngingataken dumateng Bani Israil nun sewu. Sing sakniki sing lagi perang itu sinten? Bani Israil. Israil gitu. Mulai riyen niku rak sampun wonten to jenenge Bani Israil terkenal wis pokoke sing ayat-ayat sing kita pelajari mulai ayat pinten kuwi? Ayat mulai ukuran ini ya sing juz setunggal awal kali kita waos. Lah Bani Israil ini diingat nih supaya mensyukuri nikmat-nikmate Gusti Allah. Bani Israil itu keturunane Bani Yakub. Nabi Yakub nggih Bu. Lah Nabi Yusuf niku tunggale kan wonten 11. Nggih to? Lah nek Nabi Yusuf kali Binyamin niku seje ibu. Nah, tapi bapaknya Nabi Yakub namanya Yahuda sing sinten niku akhirnya dadi keturunane Bani Israil. Nah, Bani Israil itu pakai nurun-nurun terus sampai zamane Nabi Musa. Zamane Nabi Musa terus tinggal awal itu disebut ngeyel. Nah, sampai zamane Nabi Muhammad nggih wonten Bani Israil tambah akeh sampai sakniki. Nah, sing perang-perang niku lho Bu, musuh Iran lho sakniki niki Bani Israil bersekutu dengan Amerika. Nah, niki Bani Israil zaman niki pun diingat nih. Nah, ya Bani Israil nikmati allati. Hei Bani Israil kabeh, elingo ning nikmate Allah ingkang banyak. Awak diparingi awak sing sehat. Iso pinter Bani Israil niku pinter Bu. Sampai gawe sesembahan saka pedet emas to nggih. Pedet lho Bu, dibentuk saka emas. Nah, jenengan bayangi, zamane semono wis pinter gawe emas. Jadi sembah. Nabi Musa pergi neng napa niku Bukit Tursina untuk napa niku istilah donga di pasar ning adike Nabi Harun. Lah kok nyembah ke pedet. Kaget lah terus pinter diilingne. Diwehi musibah ning Allah. Tetep ini Bani Israil ini kita ayat 122 ini diingatnya ya Bani Israil turu nikmati allati. Hei Bani Israil elingo ning nikmate Gusti Allah sing pengen ning nenek ning moyang wis dhisik. Nah, ngoten napa. Nah, niku mestine boten damel Bani Israil apa semua manusia itu diingatnya dening Allah elingo nikmate Gusti Allah kan. Nah, kita lebur nun sewu diparingi anggota tubuh lengkap nggih. Mripat semua tetit nggih to, iso bedakne abang, iso bedakne ijo nggih to. Irung niku lho kok sak munggahane dhuwur nggih. Bolonge dhuwur pripun? Sampe tak bingung nek udan nek tutupe. Nggih to? Nggih to. Untung nggih aliran darah niku gak ketok njaba. Saumpama niku lho usus niku kaya njaba pripun? Tak dirani nggih. Masyaallah. Nek kita saged introspeksi ngoten. Ya Allah, nikmat yang Allah wis akeh. Masya Allah, kok aku ora bersyukur, kok salat kok angel-angelan. Ya Allah, iki mampu apa? Ngoten lho. Nggih to? Nah, tiyang itu saged sadar nek pun sakit. Ya Allah, begitu pentingnya sehat. Nah, itu dielingne. Ya Bani Israil kuru nikmati ya. Kuru iki ingat to, nikmati artine nikmat. Wa aqifadul ala alamin. Terus istiwa fadilah keutamaan. Anak turune kita suwo ya saderenge diparingi keutamaan. Nah, itu tipe saged diparingi ya. Ayat 122 surat Al-Baqarah nerangake dumateng Bani Israil dumateng sedaya manungsa kon eling nikmate Gusti Allah. Disyukuri, enggak disyukuri seneng didamel ibadah. Terus nomor kali wattaqu yauma la tajzi nafsun. Wattaqu dia. Wong takwa itu artinya wong sing wedi, wong sing ati-ati. Setiarane takwa itu wedi ati. Wattaqu wedya yauma ing dina. La tajzi nafsun. Wong iku ora iso nembus nggih to. Becik itu kita kudu eling seduwa ya tiyang badhe-badhe napa ngalami namine hari kiamat. Kiamat sing pertama kita alam kubur. Kubur itu awal dari kehidupan
123, dan supaya takut kepada ancaman balasan hari kiamat. Kesalahan orang tidak bisa ditebus dengan harta. Gitu. Mungkin masalah kubur ya Bu, pada disiksa malaikat muka mangkit. Urip mulai donya mbok apa? Aku nek omah jadi salah apa malaikat iku ijole aku jadi siksa. Saged apa mboten? Ora iso. Nggih Bu, ya Allah bojoku nek alam donya iki lho kiai. Baru bojone kiai nggih Bu. Nek akal ibadah mboten saged dijemel nggih. Nafsi. Itu budek sak golek sak dhewe nggih. Aku ning donya sehidup semati. Kalau bapak tole nggih, mosok mlebu kuburan dhewe. Nggih to niki. Anak sing syaitan dhewe. Nggih to, nek kita ngajak kebaikan nggih monggo, nek nurut nggih alhamdulillah Pak sholat, syukur-syukur gelem, nek ra gelem urusane dhewe. Mboten nggih Bu, kok stres nggih. Nek ngajak tiyang wonten, kita berusaha ngajak. Nek syukur entuk hidayah niku hak Allah alhamdulillah. Tadi benjing eling kok kadang menungso benjing nanggung amal ibadahe dhewe. Sampun sewu. Pamane jenengan loro untu cepet-cepet. Pinten-pinten yogane melok rasane mboten. Mboten. Jenengan paling kita nang kubur itu nikmat. Anake sing donya rasane mboten. Awake dhewe. Nggih Bu? Tadi ayat iki 123. Wa ta'ala yauma la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa syafa'atu. Niku. Dan supaya takut kepada ancaman balasan hari kiamat sing luwih kecil ya teng alam kubur. Lah kiamat sing besar benjing sedaya manusia dibangkitne saking alam kubur digiring teng padang mahsyar. Nggih to? Tapi ku panas. Terus dibalas yaumul jaza. Yaumul mizan ditinggal. Itu hari-hari itu. Sing penting bekal ini tentunya adunya masratul akhirat. Dunya iki tempate nganggur amal ibadah. Ngoten nggih Bu? Saged dipahami begini iki? Saiki ayat 123. Demikian juga kita sebagai umat Nabi Muhammad juga harus selalu ingat nikmat Allah yang banyak. Harus kita syukuri. Lah carane syukuri no? Didamel ibadah. Ngoten. Terus selanjutnya ayat 124. Wa idzi fatala Ibrahim rabbu kalimat iki teng Nabi Ibrahim iki. Bab itu berhenti di situ nggih Bu. Tentang Bani Israil selanjutnya nyambut tentang cerita Nabi Ibrahim. Wa idzi fatala Ibrahim. Lah Nabi Ibrahim niku menerima perintah dari Allah yaitu ibadah haji. Ayat ini lho, wa idzi fatala Ibrahim rabbu kalimatin fatamahun. Ini ja'ilul nasi imama. Nabi Ibrahim itu ditetapkan dening Allah sebagai pemimpin. Pertama kali yang ditetapkan sebagai pemimpin umat niki Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niki sing konteke teng mriki. Nabi Ibrahim niku juga berdoa ditetapkan sebagai pemimpin tuh. Nabi Ibrahim boten tipek dhewe ndonga, ya Allah alhamdulillah Engkau jadikan aku sebagai pemimpin umat. Tapi saya juga berdoa muga-muga anak turunku ya jadi pemimpin. Ngoten lho ibadah Nabi Ibrahim. Terus Nabi Muhammad iki kok at-tahiyatul mubarakatuh itu diberi penghormatan oleh Allah. Nabi Muhammad juga, ya Allah juga bagi umatku yang soleh. At-tahiyat ini lho. Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad yang diberi kemuliaan juga dumateng anak tuh. Terus Nabi wonten donga ta Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Niku dongane sinten Bu Nabi Ibrahim. Kula lak donga niku njenengan mbane. Niku intine dongane Nabi Ibrahim. Rabbana hab lana min azwajina, ya Allah jadikan anak turunku wong sing menyejukkan pandangan mata. Lan bisa menjadi pemimpin. Jadi itu dongane Nabi Ibrahim itu aku jenengan tetapnya sebagai pemimpin alhamdulillah. Juga mohon ya Allah mugi-mugi anak turunku ya
nggih Bu. Nah, 125 Ka'bah. Nah, iki sing mugi-mugi kita sedaya saged ibadah menika sedaya Bu. Amin. Kita sedaya nggih dalane sing penting niat. Nggih, niat dalane tidak disangka-sangka. Niat kemarin banyak yang kalura ya Bu. Alhamdulillah. Nah, ini bab bahas niki. Wa ij'alna baita masabatan masih wa amna. Nah, iki nerane Ka'bah. Ka'bah itu dene teng pundi? Makkah. Makkah itu Medion niku napa Makkah? Wah. Wonten Medion. Lah niku. Lah iki sing diarani Ka'bah itu manggene sing wonten Mekah Timur Tengah. Lah, Ka'bah Baitul itu di Mekah. Oleh Allah itu sudah ditetapkan sebagai tempat ziarah, tempat para manusia sedunia itu tawaf. Damel tawaf lho Bu. Ka'bah itu dibengi damel tawaf. Maca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kok sak sakete tawaf niku punya niku nggih ditulis kok Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mari hubungi itu lebih penting itu lah ya. Terus nama itu makom Ibrahim adalah batu yang dibuat ancik-ancik Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah. Mungkin Ka'bah itu wonten sing diarani makom Ibrahim. Nah, mungkin sing diarani profesor ya. Nah, setelah tawaf niku, setelah tawaf niku disunani di belakangnya makom Ibrahim, wah napa salat sunah. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail niku didhawuhi bangun Ka'bah. Bangun Ka'bah niku anci-ancike batu. Lah batune wau saking napa surga. Jadi ini wonten dua batu yang dari surga, batu makome anci-ancike Nabi Ibrahim kalih Hajar Aswad. Niku batu saking surga. Lan iku diterangne nggih batu yakut. Yakut dari surga dan tunggale Hajar Aswad ukurane setengah meter. Saged dilirik nggih mriko nggih Bu. Lah sebelah wetane Ka'bah. Nah jenenge bayang nih. Terus nek antep-antepan kalih pintune Ka'bah. Ngarepe pintune Ka'bah. Lah iku namine makom Ibrahim. Iku cuma sing mustajab. Ndonga teng mriku insyaallah dikabulne dening Gusti. Nek bertawaf niku lho Bu, bertawaf teng makom Ibrahim niku disunahne salat sunah. Mugi-mugi kita saged terus duwa ya. Amin. Nah, terus niku tentang apa Ka'bah. Lah Ka'bah niku Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail niku disebutne dening Allah kenging Ka'bah. Lah Ka'bah niku tempat wong sak donya niku damel ibadah. Nah, terus napa Ka'bah kuriye asline sampun wonten. Mulai Nabi Adam niku sampun tapi belum berupa bangunan kayak niku. Niku sampun wonten ceritane. Memang niku. Lah atase Ka'bah niku luruse Baitul Ma'mur. Napa Bu? Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur iki wektu Nabi Muhammad Isra Mi'raj niku lho Bu. Nah, niku Sidratul Muntaha. Lah niku sing kencenge dhuwure Ka'bah. Nah, niku ceritane ngoten. Terus niku di zamane Nabi Muhammad lahir. Nah, Ka'bah niku badhe dihancurne dening sinten Raja Abraham. Napa kok ngoten? Sebabe nak Raja Abraham niku iri mboten seneng tiang-tiang niku kok kabeh padha pangan ibadah ing Ka'bah. Padahal Raja Raja Abraham gadah tempat nyembah piyambak ning negara gerejane tempat ibadah. Tapi sing rame kok Ka'bah, iri mboten seneng. Akhire pengen hancurne Ka'bah. Karena Ka'bah itu Baitullah dilindungi Allah, maka Allah mengutus burung ababil betul mriki cilik saka neraka dihancurke pasukane sing numpak apa Bu? Gajah. Namane alam tarokai fa ala rabbuka bi ashabil fil. Nah, non sewu nek niku kula ngaji kitab Bidayatul Bidayah. Nek salat fajar niku Bu, rakaat pertama nek bar Fatihah maca alanas untuk dimudahkan semua urusan. Lah, rakaat kedua disunahne maca alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Insyaallah sinten mawon tangan musuh yang ingin mendekat kita, insyaallah dijauhne dening Gusti Allah. Kan iki mau ta Raja Abraham pengen
nggih to. Terus arek-arek Allah tidak ridho dilindungi maka pasukane Raja Abraham hancur. Makanya nek kita salat fajar iku disunahke rakaat kedua maca niku alam. Siapapun yang akan berniat jahat, tangan musuh yang akan mendekati kita tidak akan sampai. Sakit dipahami ya? Itu tentang Ka'bah. Terus ayat selanjutnya tentang Nabi Ibrahim. Kalau kita terusnya ayat 126 ya. Wa qala Ibrahim lan elingona nalikane matur Ibrahim sapa Nabi Ibrahim Rabbi do pangeran Allah ij'al hadza baladan muga andadekaken panjenengan Gusti ing iki panggonan nggih negara aminan kang sentosa aman wasuk ala lan muga pasti panjenengan Gusti ing ahli balad minas samarati saking pira-pira wowoan man amana ing wong kang iman wa minhum saking aluhu billahi kelawan Allah wa yaumil akhir lan dina kang akhir qala ngendika sapa Allah wa man kafara lan utawa wong kang padha kafir ya man fa umatihu mongko iku paring abna ingsun ing man kafara qalilan kelawan sithik sumataruhu mongko kali-kali anjaluk andelaken ingsun ing kafar ila marang ada binar saking siksa neraka wa bisal masil lan Allah banget apa panggonane yaitu anar niku al-masil tempat kembali. Ayat 126 iki ketika tanah Mekah niku masih ora-ora nggih Bu. Riyen niku Mekah niku mboten kados sakniki berupa ora-ora. Ada rumah, belum ada air. Terus belum ada menungso blas. Waktu niku Nabi Ibrahim diutus dening Allah meletakkan istrine namanya Siti Hajar. Kali bayine ingkang apa sinten Bu? Nabi Ismail. Terus Nabi Ibrahim donga. Donga supaya negara Mekah iku hubungane karo ajal dan baladan didadekne negara ingkang aman. Nabi Ibrahim Siti Hajar niku. Terus dongane supaya tanah Mekah itu dijadikan negeri yang aman. Nomor loro ahli Mekah beriman. Makanya sampai saat ini jenenge Mekah niku nggih negara ingkang aman. Kafir Quraisy niku mboten saged mlebu. Tiang kafir nggih mlebu ning negara Mekah terutama Masjidil Haram niku mboten asa. Terus ngono yo ngerti polisine sing jaga niku kok ya iso to ki kafir ora iso bebasne lho. Dados khusus Mekah niku lantaran kas sedoyo dijamin negara ingkang aman. Sampai wong kafir niku mboten saged mlebet mriko sing urus kuwi. Terus nomor kali itu dijajake penduduk Mekah niku sedaya beriman. Niku dongane Nabi sinten Ibrahim. Ayat 126. Terus nyuwun malih diberi rezeki dari buah-buahan non jenenge Mekah niku negarane ra tandus to nggih. Tandus nek tanduran aja dipadak niku lebihan niku dijuroyo-royo mriki napa supaya mriko tandus eneke gunung lho. Tapi dongane Nabi Ibrahim kok nyuwun buah-buahan. Masyaallah Bu non jenengan tinggal Mekah niku nggih. Ya jenenge buah napa mawon wonten nggih to. Coba nek eres wonten mboten. Nggih Bu, jenenge apel enek, pir enek, buah pisang, buah kurma mawon. Teng Mekah niku lengkap. Kurma napa jenis kurma napa wonten. Lah iku ternyata dongane Nabi Ibrahim. Wa qala Ibrahim rabbis al-had dan baladan. Ya Allah dadekno negara Mekah negara sing aman. Nggih to? Terus niku negarane penduduke aminah beriman. Warzuq alahu minas samarati buah-buahane lengkap. Masyaallah niku dongane Nabi Ibrahim. Terus Allah matur akan diberi
ulul asmi nabi sing paling mendapat ujian yang berat. Tapi sabar, akhirnya saged lulus. Lupa apa yang dialami? Pisah dengan kaumnya. Ini dimusuhi Raja Namrud. Perdebatan dengan Raja Namrud. Sampai itu toh Nabi Ibrahim kan nyembah Allah, gak gelem nyembah patung. Bapak ini dari patung ya Bu. Dan Raja Namrud itu nyembah patung. Patungnya Raja Namrud itu dihancur dening Nabi Ibrahim. Nah Raja Namrud ngamuk, akhirnya Nabi Ibrahim diusir. Gitu. Terus selanjutnya Nabi Ibrahim dibakar, gitu. Dibakar itu mboten mateng nggih Bu, mboten gosong. Tetapi pikantuk perlindungane Gusti Allah. Sabar nggih. Istimewa Nabi Ibrahim lho nggih. Terus nomor selanjutnya kesukaane Nabi Ibrahim menjamu tamu. Nggih sing sampun kula tarakne wau nggih Bu. Nah, tentang Nabi Ibrahim terus kesabaran itu nektuni dari istine Siti Hajar. Diajar di tempat yang turun pasir itu lho kayak apa-apa. Seorang istri itu menduwe anak cilik air susune ya wis kentayan banyu. Akhirnya mlayu ora mlayu rene nggih Bu golek anak. Keputus asa to sampai dadi ibadah apa ritualnya sapi. Lah nggih sapi. Lah iku nelokne Siti ya. Hajar terus tanya, suamiku aku mau tinggal di sini itu perintahnya siapa? Perintah Allah. Ya sudah nek perintah Allah saya dengan izin Allah akhirnya tumbuh apa Bu? Air zam-zam kata turun ning dure kumara terus pedang-pedangan lho nek dure nek belum akeh berarti iso nek banyu mara ya Bu. Nah akhirnya tiyang dadi korban iki sedaya terus dadi penduduk kan berkat kesabarane Nabi Ibrahim taat iki lho nggih ketaatane dumateng Allah yakin 100%. Terus perintah Malik nyembelih putrane paling Ismail diganti berupa apa kan? Nabi. Nah, niku tentang Nabi Ibrahim ya Bu. Nah, makanya dikarani Khalilullah. Khalilullah ini artinya apa? Kekasih Gusti Allah. Niku Nabi Ibrahim. Setelah Nabi Ibrahim mulai kekuatan kalau mungkin soal bersahabat ya Bu. Bersahabat selanjutnya. Nah, tegese ayat 126 itu nerangkan bahwasanya Nabi Ibrahim itu ditunjuk oleh Allah sebagai Khalilullah, sebagai pemimpin imam. Nah, dimakan kita sedaya. Terus perintah Malik. Setelah selesai semua itu Allah berfirman asri, Islamlah jawab Nabi Ibrahim. Aku Islam menyerah sebulat. Nah, itu tenaga itu dimakan Gusti Allah. Nah, terus Nabi Ibrahim diparingi napa sunah-sunah. Nah, Nabi Ibrahim apa niku kayak kita napa Bu? Kita mun saya umure Nabi Ibrahim waktu niku sampun sepuh. Nah, nggih to, 80 tahun atau 60 wonten nggih Bu? Pripun jenengan bayani? Pun sunat. Nggih tuwek 60 tahun apa dalu sunat. Ki apa sing ngiris Bu? Batu sing tajem iku damel iris. Masyaallah ngeri ya Bu. Perintah sunat lho Bu. Yen ngirise ngandamel napa? Batu sing tajem. Tetep dilakoni dening Nabi Ibrahim. Terus Nabi sing rambutnya putih pertama kali nggih Nabi Ibrahim. Nggih to beruban niku lho. Pirose Allah beruban itu tanda kesabaran. Makanya kita niku rambutnya putih tambah sabar nggih Bu. Menamuk awan nggih. Nek rambutnya putih itu dari Nabi Ibrahim tanda kewibawaan dan kesabaran. Dipun saged dipahami nggih. Oke, terus sambung nek terus kowe kekuatan yang sudah Nabi Ibrahim nggih. Terus meniki cerita lupa kae. Wah mungkin tidak ada keterangan karena
wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sa'atil maut wa najatan minan nari wa afiyatal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Dosa mulai kami semua akan balik hingga sekarang ya Allah, dan dosa yang akan datang ya Allah. Ampuni ya Allah, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umrana wa ashri. Allahumma maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma taqil amal ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi' arzaqana ya Allah, mudahkan lapangkan rezeki kami. Tidak lupa berikan terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan. Wa nisya'ka bina terhadap kejelekan ya Allah, jauhkan. Waqti haizana fitini wa dunya innaka al-musyahid qadir. Ya Allah, takdirkan takdir yang baik pada kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah, iftah qulubana ala ta'amul Qur'an waj'al buka rahmat, buka hati dan pikiran kami semua ya Allah, untuk bisa memahami ilmu agama, memahami Al-Qur'an sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, berkahi kami dengan pengetahuan agama. Wa zini bil ilmi, berilah ketenangan batin ya Allah. Wa arina bit taqwa, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah, muliakan kami dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang tenang, tentram dalam lindungan-Mu ya Allah. Rabbi habibna sholihin, Rabbana a'min lana nurana wa lana qawmin syuhudin. Rabbi sa'alin qina sholat wa min dhurriyyatina Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, karuniakan kami semua ya Allah anak keturunan yang soleh-soleh, yang taat, yang selamat, yang beruntung dunia dan akhirat. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah, jadikan hati penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khotimah, mudah lancar untuk kalian. La ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rabb, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami ya Allah, dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Bila pernah dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangkan kami. Hasbi min su'alil bi hajati, hasbi min su'alil bi hajati, hasbi min su'alil bi hajati. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami ya Allah, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten ibu-ibu ingkang saged kawula mugi-mugi wonten kiraan manfaatipun diiringi dengan ridhonipun Allah, wonten kiraan langkungipun nyuwun pangapunten, mugi-mugi saged kinanggih malih. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.